coba pati bocah kaya tepung anda begitu pekaring budaya nambai wedane bangsa warga Satria Pantau. Ingkang demikian saking sasana pagelaran kang gambarake abdi kinasih saking Tlapa Ponorogo. Ini negeri ingkang panjang kunjungin para jinawi toto tertemker Toraharjo. Ayo diadap.
kok cilik. Ayo Mas Niko. Os. Ayo Mas Eko. Ayo Go. Ego gede. Ditarik ngono. Awas kepreset. Yuk tepuk tangannya, mana tepuk tangannya? Awas. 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 Yeah.
Yuk tepuk tangan yang mana? Awas, yuk tepuk tangannya. Awas, Ayo Gop. Ayo Gop. Wayamu. Koncoku masa aku meneh sak meneh rek. Nek sampe ora ngarang. Loro. Itu aku. Sopo? Sing liwat wis. Liwat. Kakekmu mengkangkang. Aku wis mancep batinku tak kon belep ngene lho. Heh, mancep kok. Lah yo wangel lho. Kon salto. Berhasil. Adek salto berhasil. Mas Ego berhasil. Awake lemu. So salto, Sego. Udah wae kowe. Lu gede aku. Berhasil. Aku teko kono. Mrene. Dalem. Ambulan goblok. Kowe ambulane. Heh? Mulakne ta. Nending nggon niku sing mempunyai kemajuan, tingkat kemajuan niku prestasi. Kon weteng sing tok jokno prestasi nending nggon niku sing. Lah iya, lah kon niku ngono. Lah ya tek enek ngene bareng. Lah yo kok jarene ibuke, gak iso salto anjene gemoy. Iya. Ngawur. Bapak pemerkosa. Opi. Bapak perkasa. Iya bener Bu, leres niki gemoy. Wong turunane Bernat. Guyu. Ya pantes. Iya kan turunane Bernat mulane gemoy. Kon salto. Atraksi. Jalan apa, Mang? Jalan tangan. Iya. Tangan piro? Tangan loro. Tangan loro kecil. Lah kon tangan siji. Lah
kon iso ta? Siapa takut degedeng. Awakmu temen tangan siji. Akeh sing nyekseni nang kene kon mantep iki lho. Apa? Awakmu lho kene mancep adek naku tangan siji. Jangan. Apa? Alat. Wong mengi yo budal tanggapan. Kok jenenge aku? Iya. Kon jalan tangan. Jalan tangan. Tuntui. Aku neh. Oke. Aku tangan sintuk iso kok. Apa tangan loro? Ayo sik. Kakek. Hop. Ego wakas rek, ego rek. Ulang tahun ego. ABT kok. ABD kok. Ganteng anake ya timbang pakne. Gak usah tabuhan. Yo. Dakir manusia banyak gigi. Apa? Suatu kelebihan yang Tuhan ciptakan. Ayo. Ditabui agak. Ditabui agak. Yo, naik kanggo iku. Ayo, Kok. Yo. Beri aplaus tepuk tangan. Yo. Ayo, manusia Garut. Tangan siji. Iso. Sik. Iya ya. Goblok. Wis menghibur engko jek ngono. Saiki menghibur nek iso guyu. Ora. Apa? Sambutan sing apik. Sambutan. Gak nggo senar arek. Sambutan. Sambutan. Sambutan acara apa? Memperingati Ria Kupat Bopo. Opo kaki ngono. Oh, acara yo. Coba kan. Langsung aja. Ya, baiklah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, nungguin ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa bang? Wis ngene iki arek-arek. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sik tak ralat sik. Kayak ane ku mau podo ae. Kopengmu lho goblok. Kok kopeng? Bukan. Balenono. Ngawur. Ustaz Alah ustaz. Pangenane tak delok pas wayahe traweh. Ono guring gon sik, nek gurine sop guriku. Ya apa iku? Sop jangan. Sop iku lho.
Bilal goblok. Oh dadi Bilal. Lah, nek gak melok traweh disusul. Iya. Lah, kandhani kok. Nek aku Bilal lah seje dhewe sih. Seje dhewe luwih. Lho luwih cepet, luwih enak, luwih ringkes barang. Wareg barang. Lho, biasanya sholatu sunatan tarawih jamnya taraknakum wong sih. Lho aku gak. Lho, as-sholatu sunatan tarawih jaminane gurung teko. Wes, wake. Sing melok cuman langsung dijawab. Yondang diterno. Aku biasa itu mburi dhewe bagian ngene. Ya Rasulullah. Biasa bagian Gak sapa ae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki wau acarainipun iko paling nyari bekupon ya. Napa Mas Yud? Bekupon nyanyar. Kitanan. Medot manuk. Lu. Heeh. Lu. Manuk agak yo, pedot manuk cekek. acara kitanan. Nggih, Mas. Muga-muga sing dihitan iki dadi arek soleh, pinter, berbakti kepada orang tua. Saiki sapa nang didongakno? Halo, Bos. Wis mari. Wis. Wayaku nyopo? Halo, Bos. Ya wis ngono ae ya. Wis basa ngono ku arek gaul. Gak usah nyopo. Awakmu iku multi talent. Aduh. Opo iki sing kaya sembarang iso kok. Multi talent. Pengenane aku melok Asia Got Talent. Apa? Asian Got Talent. Berarti awakmu sembarang kalir iso. Sembarang kali iso. Ganong. Iso. Mangan. Gadek kudu kabeh. Lho kene manggone wong seniman. Seneng kerawitan, seneng candaan. Awakmu kudu iso. Nandak. Lha iya ya. Pengremo. Iya. Ngremo kudu iso awakmu. Ngremo ya. Belajar ngremo. Iya, tutupno. Iki kayak kembene ya iki. Iya, kemben. Badris kan Dek Badris rek. Wah iki entek iki DP-ne iki jelasane. Mas Badris. Dres Badres. Wah, bayarane entek irek ketowono. Ya, kaya iki. Heeh. Mangkakno kok dari Mas Yuda ketuae pengendang ngecemes dari. Lah iya. Badres. Macakmu lho. Heeh. Urung goblok. Remo. Iya. Mas Badris. Adres. Iya. Gurung wayahe duwo. Wis kate adekan ya. Wis kesawen, langsung ngidung-ngidung. Ayo Dres ngidung. Wedok. Wedok lanang wedok.
bahaya kok. Karya buan. Yo diterusno Mas. Diterusno sik kok. Diterusno. Iki kon mau winter ta iki? Tekon dia. Balani. Pangayu bagya. Makasih. Aja disuruh iki ya. Eling mbok yayu ora iki. Kula ten mriki. Jenengan ten mriku. Kula mriki. Kon itu ya. Isin. Sisin. Gak disawer. Hah? Sisin kok disawer. Gak disawer. Lah kon iso nyanyi lah gak? Suara perak. Penak goblok. Iya penak. Sik ayo nyanyi. Nyanyi lagu apa? Lebaran campur sari kok ngene iki. Alah aja kok campur sari, campur sapi, campur bledokan. Campur sari. Campur sari. Lagu apa ya campur sari? Campur sari. Langgam. Ayo. Langgaman. Wong-wong kina. Dah. Aku yo ngono, Tris. Ayo si piye iki? Ya langgam. Langgam ya. Nyanyi. Ayo gak penak yo langgam e. Lagu apa? Iku wae. Apa lagu? Anggar dorong-dorong. Lagu Adan. Wis to. Ayo nak kaki kok. Lagu apa? Yen lewat gubuk asma. Yen lewat kok ngono sih? Lah yo. Yen liwat gubuk asma. Yen liwat aku kelingan. Lah kon iso. Kon iso. Aku ta. Iso jane. Gak enak. Gubuk asma ora sih? Wis akeh sing ngerti. Langgam sing biasae dinyanyekno sinden terkenal. Lagu apa? Lagu iku lho. Neneng. Apa? Lagu apa? Ayo gak apa? Ya gak ero aku ngerti nek iku tok. Bisa nak gak? Iso wis pokoke lagu iku. Ayo. Lah yo klentengane iku lho cek kanggo. Kang 5. Ayo 1 2 3 plek.
acara apa? Walimatul Kitan. Saiki digawe qasidahan ae. Ambek ndongakno. Ya Bu nggih. Iku penggemarku kabeh. Udel mulu nggo. Qasidah lu nggo. Idris. Dung tang tang dung dung tang. Ya salam. Iki cek gurung repeh, Pek. Lho gurung rap. Gurung rap. Aja kesusu. Enek. Sallu ala Nabi Muhammad. Sapa uraan ngono, Mang? Wong qasidah kok uraan. Qasidah iku kudu enek kol-kolae. Enek kol-kolae qasidah iku. Malatu sabalan hija bol. Kol-kolae kudu tepat. Berarti kol-kola. Kol-kola. Balon hijau darulo. Alah, iku sing versi Indonesia, versi Arab kol-kola. Kol-kola. Kudu tepak. Malatus balan hijo bol. Kancane jek akeh. Iki jaranan Nyu Satrio Bantala. Jaranane sapa? Den Bagus. Wah, reweleke bagus. Kata bayar men. Apa yut? Oga. Ruwaku ngidike IDP gelem rerek. Den Bagus Yuda, heeh. Cahe ganteng, gelani yo diwirohi dhewe gak mula. Iya, bayaran tagak. Dhewe ngono lah. Bayaran tagak. Hah? Bayaran tagak. Ya bayaran Oh iya. Iya nggo wanteng ya. Iya, lah ngono sih. Ku tak tambahi. Heeh, wing kate rabine ngomong aku. Kate rabine Dres. Kate rabine. Ngawur. Heeh, sing Mojokerto ana situk, Jombang ya ana situk. Wes ta. Sopo? Selain tadi pemimpin jaranan iku ya duwe channel mistis, biasanya explore horor. Ditutupno atraksine. Heeh. Atraksi mau situ-situ. Situ-situ. Saiki duet. Duet. Nyanyi ya? Atraksi. Dawet. Atraksi. Ono kancane Mojokerto, dulur-dulure nglumpuk. Dijak atraksi kabeh. Ayo Mas, pukul. Ayo. Yuk, tepuk tangannya mana? Awas. Yuk. Awas. Yuk, awas. Yuk, tepuk tangannya.
Yuk, ayo Mas Asam. Awas. Yuk, tepuk tangan yang mana? Awas. Yuk, tepuk tangannya. Yuk, tepuk tangannya. Yuk, tepuk tangannya mana? Tepuk tangannya. Asli. Kok di kumang lapo? Terus kena kreweng. Wis ora apa-apa. Wis alhamdulillah iso guyokno masyarakat kene. Muga-muga sing duwe gawe rezekine akeh, sehat wal afiat. Muga-muga masyarakat kene rezekine akeh, sehat wal afiat. Tahun ngarep kan wis 17-an. 17 Agustus. Muga-muga Nyu Satrio Bantala ditekakno kene maneh. Panitiae kompak-kompak, ganteng-ganteng. Heeh. Wis didongakno ae masyarakat kene rezekine akeh. Ya sehat walafiat, didongakno dulur-dulur Mojokerto, dulur kabeh. Numpak blek rene. Utah-utah. Numpak blek rene kabeh muga-muga rezekine akeh, sehat walafiat. Guyub rukun kabeh, merono mrene bebarengan. Heeh. Wis, ayo didongakno ana paribasan. Krepek gedang, godhong telo, sitidang, kok mubang kok ora omah. Lapo? Krepek gedang, sitidang, padha rasa. Didongakno Nyu Satrio Bantala tetep. Jaya pukul.